Kakek. Kan artinya kamu apa ya? Hai. Tak merestui. Ganti pucat sih Dendeni. Lah, karetku mau tak ganti ya, tak cepat kayak kepol ya, Kak. Jangan patus mboten, Kak. Mersani mboten. Karete kula. Mboten kula patusen alat iki. Kok kok mau enten 3 tapi kula oh niki ya Allah sampun. Pripun? Nggih. Cekelirien nggih. Nggih. Pripun? Anu, ngantar lanang rokan awake iki. Panik. Bye.